jam sedoso kula munggah panggung. Gek punika kersanipun panitia punika mboten pengajian. Anggenipun ngendika niku wayangan. Golek dalang sing murah mloh. Kula pengajiane mangke kok nyambi mawon. Nah niki kula pun matur, wah nangke nek nganggo kelir niku kula kudu ngungkurke ingkang rawuh niku pripun, mboten napa-napa Pak Kiai. Sing penting mangke monggo pengajiane disambi mawon dilebokke tenggen wayangan. Lah tekan kapan? Tekan esuk menono kuwi. Lek kak mongko ora ana keterangane pira-pirane coba lar ngayahe lak awang-awangen to Pak. Engko nak tekan esuk ming mak plenik kok ming semene ngono lah ya. Nyun sewu Pak Lurah, nyun ngapunten, nyun sewu. Tenan aku nek ra ning kebon legi ra tak tok ngono iki. Soale apa? Ha kebon legi iki kondange kebangeten Mas. Subhanallah, pramila nyun sewu Bapak Ibu, amanah panjenengan badhe kula sembadani. Hikmahipun wonten ing sawalan punapa samangke ingkang perlu dipun tingkataken badhe kula aturaken lumantar pakeliran. Kagem mekaten saestu kula nungkak krama badhe ngungkuraken panjenengan sawetawis kanthi guguraken amanah ingkang sampun kawula tampi. Dados tinebihna tolak sarik sopan santun saestu kula nyuwun agunging pangaksama sampunipun saha saderengipun. Kanca ayo diwiwiti bismillahirrahmanirrahim. Soyo adem ing wanci ratri kebon legi ing dalu
niki. Harum-harum gandaning puspita kuku sing tupoku melun. Koto dalang ora tau payu. Mula diundang ning kebon legi bejo kemayangan kena nggo nyaur mendring. Kebon legi kang tinata rinengga peni dasaring kapimpin dening paraga Bapak Lurah ingkang sampun misuwur kawentar ing sakngendening Jawa Tengah. Pranataning ilmu agama ya pranataning pamerintahan. Mula lamun kacandra kebon legi saka Mandrawa. Katoni joroyo-royo tinata edi pesah pasrawungan asri kang tinata rinengga peni. Dumunung ana ing sak ereng-erenging redi sumbing. Kemahripah kang sarwa prasojo harjo kawulane guyub rukun nyawiji datan nyecenge siji lan sijine makumpul kaya ing bengi iki ora datan mawas derajat pangkat sugih melarat bondo donya nanging bungkat krimpul nyawiji ana ing pawiyatan saha ana ing panembahing Gusti nyuwun barokah ing kanthi nganakake halal bihalal. Kaya ngapa candrane ana ing desa Kebonlegi duk nalika semana ana ing salah sijining negara ing Irak ana salah sijining mbok randha kang sampun sepuh kagungan Joko Taruna kaya ngapa kahanane kanggo hikmah sawalan ana ing dalune iki kersane Kebonlegi nirpendanipun satrio kang padha pinarak ing thank you.
anakku lanang bocah bagus Idris mboten paring dawuh simbok. Tak gatek-gatek ke kanca-kancamu do seneng-seneng bodo kaya ngene. Kowe kok minggleng-gleng ngalamun diparingi maem ibu kowe tetep ora maem. Tak sediani unjukan apa wae wedang senajan tomeng wedang putih kowe kok kowe ya ora ngombe iki ngopo to ngir? Kamongko kancamu galo sore mau ket sore jedar jedor do nyumeti mercon. Kanggone lake saka bungae anggone wis paripurna anggone padha nindakake poso Ramadan. Saiki wis mlebu ning Sawal, Ngir. Ning awakmu kuwi lho kok menggleleg wae. Ngopo to, Ngir? Ibu, nggih simbok. Piye? Kula tak matur nggih, Bu nggih. Iya piye? Kula niku lak meri, Mbok. Meri kepiye? Kanca-kanca kula nika do ngagem seragam ireng-ireng wonten dadanipun nika tu wonten gambari Pancasila. Wonten rencang kula sik ngagem kopiah, jubahan, ugi ngagem jas ireng-ireng, Mbok. Iya, iya. Nedahaken kiyambakipun punika pono ing pamawas ilmunipun dhuwur, Mbok. Lah kula niku. Iki kok gedhoke ramun iki apa rapal apa ya le ya? Asing kurang ngajar asistene kok iki tok ngene iki tak nggo gedhok nyocoki tangan ngawur wae. Ya wis ngene wae. Iki nggo memperpanjang waktu ya. Dadi nek wis ngene iki panitiane men tak toto-toto ngono lho ya. Ya wis aja dadak kepiye-kepiye ya ngger ya. Kowe ngomongo rasah gopek ewuh karo mbokmu. Iki le payangan ora nganti tekan esuk pokoke ya sengko jam 12 paling ora bubar. Mboten tekan esuk mawon. Wah, engko ndak etungane geseh ngene. Pripun, Mbok? Kula tak matur nggih, Mbok. Kula mbok kepengin sanget mbok kula tak ngangsu kawruh pados ilmu nggih mbok nggih karepmu kula kepengin kaya kanca-kanca kebon legi mbok mondok pesantren teng Tegalrejo wonten Payaman wonten pundi pamban panggenan ingkang saged kula angsu kawruhipun mbok le mbok kowe iki mikir to nggih simbokmu ki wis tuwa. Sing kanggo mbayar neng pondok we apa le nggo urip mbendina. Wah. Esuk kadang kala we sarapan bingung sing arep diliwet apa. Lah kok kowe iki kok ora mikir njur ragate mengko piye le? Ngeten, Mbok. Kula mboten sah nyuwun ragat simbok. Ingkang kula betahaken namung donga pangestunipun simbok kemawon. Menawi kula pikantuk ilmu, Mbok, kula mbok bilih Gusti Allah ngersakaken kanthi ridhanipun ilmu kula saged kepara ngangkat derajatipun keluarga ugi keluarga panjenenganipun simbok sing gesang kados mekaten, Mbok. Wah. Jur kowe lar lunga kapan? Nae wonten ridhanipun simbok benjang-enjang bakdo subuh, Mbok. Kula ajeng mangkat ninggalaken gubuk niki nggih, Mbok nggih. Waduh, Ger. Bapakmu. Ninggal anak semene gedene kok ya kowe iki ra ninggali apa-apa ngono lho. Umpama ninggali trek siji ngono lak ya kena tak dol nggo ngragati anakmu arep kuliah apa arep mondok pesantren. Mbok, mboten sah gersula. Bungah susah rezeki punika sampun kagunganipun Gusti Allah, Mbok. Simbok namung kula suwuni pangestu kemawon mugi kula anggenipun mlampah pados ilmu saged samangke jubuh kalian ingkang kula gayuh, Mbok. Ya wis le. Sak ngono saiki kowe turu sikik kono. Simbok tak ngenam-nam pikir kaya ngopo arep ditinggal anak sing ora jluntrunge pirang dinane, pirang sasine malah keporo mungkin iso nganti tetaunan. Nggih, Mbok. Nawi ngoten simbok
kula tak nderek pamit rumbin, kula tak ngasuh benjing-benjing subuh, kula badhe bidal ninggalaken kampung punika Mbak Yon. Wis hati-hati ya kan ya. Saring Idris Satrio ingkang sampun ginulang dening para kiai sepuh bengi tansah tangi tirakat ora lali nindakake salat tahajud den lakoni kanggo neruske amalan-amalan salat lail duk nalika ana ing wulan Ramadan kepungkur. Paripurna anggone nindakake salat tahajud. Ora lali tansah mugung marang Gusti kang akarya luka. Wusul marang junjunganipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waosan selawat nariyah. Waosan selawat tunjidah. Uga waosan-waosan selawat Jibril. Kangge gampilaken anggenipun donga dumateng Gusti Allah kanthi alalantaran lan ugi kanthi selawat Nabi. Paripurna anggenipun maos mujahadah sakala wonten ing dirgantara katon trontong-trontong sumunar meh gagrat raina manjing salat subuh. Kiwa wonten musola, kula tak mangkat sak niki nggih mbok nggih. Alah nggih. Simbokmu ki ra cekel apa-apa ing kene. Ya gene kok kowe arep ninggalke simbok le. Simpun, Mbok. Kula anggenipun nilar simbok punika namung sawetawis kangge luru ilmu, Mbok. Gek kamangka simbok we ya sak lembar we ora cekel-cekel ki piye le. Wingi matur ning sawahe Pak Lurah kowe kok ya ket sprene ora dinenehi le. Umpama dinenehi ngono lah ya kena tok go cekel-cekel pun, Mbok. Bungah susah rezeki ajal pati kagungane Gusti Allah, Mbok. Kula namung nyuwun donga pangestunipun simbok kemawon. Ya ayo le. Nek ngono tak untapke ning pinggir desa ya le ya, arep lewat ngendi le, Mbok? Kula langkung kepenak lamun nurut ilining kali kemawon, Mbok. Ya wis ayo le tak terkeneng dhuwur uwat utawa jembatan kae ya nggir ya. Anakku bocah bagus. Ijih, Mbok, monggo sih, Mbok, kula manggihake. Thank you.
sami lujeng anggen kula lumampah. Kula tak nurut ilining kali punika, Mbok. Ya, Ger. Sik ngati-ati ya, Ger, anak kula nang banyu pilih sing dadi pengestune biyu. Muga kasil kang tok sedaya, Ger, ya nggih, Mbok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngati-ati ya, Ger, ya anak kula iki, Mbok. Kula mangkat, Mbok. Idris mlampah nurut ilining banyu awan bengi den lakoni. Duk nalika semanten Idris namung setunggal nyuwun barokahipun Gusti Allah badhe cumondhok wonten ing pundi panggenan papan ingkang saged kangge ngangsu kawruh. Datan sangu bondo, datan sangu arto, nanging namung sangu niat kang sejati. Dilampahi rina wengi anggenipun mlampah lamun luweh gandeng wonten kali namung ngunjuk toyo wantah ingkang saged kanggem nambahi kegiatan dohir batinipun. Lampahipun Idris cinantet wonten ing setunggalipun cinarita duk nalika semanten. Samangkih mlampahipun Idris ngantos tebih ninggalaken dusunipun ingkang meratandhani samangkih ugi badhe pikantuk pitulunganipun Gusti ingkang Hakarya Loka. Thank you.
Sindi, Kimburiono bantal dong, buk ket mau ya ngomong. Sindi. Inci dalam. Neng kebon lagi rasanya adem ya dok ya. Inci. Kanggo buka suasana, men ibu nih nembang sike, seliramu ngasu. Inci. Bu. Bu. Inci dalam. Budek. Budek. Wong karek muni dalem ngono kok ya. Ayo limpukan cange. Nggo hadiah kanggo nom-nomane kene ditembangke kaya-kaya daerah Kebon Legi iki ora beda kaya sing wis-wis mesti kangen karo awake dhewe bune. Ditembangke nggo nyemangati karo nggo ngelingke sejatine urip-urip kang sejati suket teki. Bikum tolu bala sahidna Gusti Allah paring dawuh ingsun iki sesembahane ro kula panjenengan sedaya matur ngendika dumateng Gusti Allah leres Allah paduka pangeran sesembahan kawula. Urip mung sedilo mampir ngombe lilo dilakoni elingo janjimu elingo sumpahmu ing kandutan iku ing donya bakal sregep. Allah paling berkah yang selalu
tenan iki. Gubahan suketeki ora beda karo jenenge Kebon Legi. Diarani Kebon Legi iki sebab ana apa to, Nduk? Mbuh, Mbok, aku ora ngerti sejarahe. Ing mbok menawa mbiyen mbok menawa kleru, Mbok. Kleru piye? Rek kadar nyebar mes kleru gula. Wong padha putihe, Mak. Wah, apa iya? Kuwi mesti ana sejarahe mergo kene ana sing babat alas saiki makame dipepedan dadi pepasren kang asri, Nduk, ning Kebon Legi iki. Oh, ngono to, Mbok. Mau kok ora ziarah, Mbok? Ya sesuk wae tak awan wae, Nduk. Sindi. Ayo, Nduk. Nah, saiki gentenan ya. Kene iki nggon budaya, senengane budaya nak wayangan sing diundang ki dalange nek ra kleru aja ki si Bayu. Kok ngerti-ngerti ya kiai kok. Masae apa iso dinyang? Ampun meri, Pak. Ora. Aku ora meri kok, Di. Dadi ming ngajak tak aturke aku ki ya jane dalang iso ning ora kaya dheweke kelas. Nggih. Apa meneh sing kelas kedhuwuren ya malah mati sikik iki. Ah, rong sida ngundang tekan kene to. Ah, mula niki gantine. Ning nak kon nusur ana ya engko sikik brei. Ah, mula nyun sewu ya, Di ya. Awak dijogo nek bengi-bengi lunga-lunga karo ngeten iki ya esuk-esuk ngaso ra ketang midelet-delet. Kuwi dadine engko dadi ya iso ngelingke lan jaga awake dhewe. Yo budayane ditokke kene seneng banget ketoprakan barang di dandang gula rukun Islam ning iki mengko sak larik wae urut tak ngetes suarane yogane Kanjeng Sunan iki kok ya ngopo. Urut ya. Ya. Rukun Islam ngono kae ditindingi Mas. Rukun Islam. Wah, jan suarane. Genten cakepan ya urut ganti ndak no mring pro sesama Mas Hendrik ayo terus ke cakepane nganggo kuwi mek kuwi ya. Aku mau wis Kang Senan nang omah kok engko sing ra iso dukum joget. Ya terus ki kudu gateke ki wis tenang. Oh. Ora mateni pasaranku to kowe. Oh terus sakit Pak kula. Iso wong kowe iki nyanyi pramuriame iso kok pas dodong gula ra iso ki piye to ayo. Ayo alon-alon. Ojo nganti ditinggalke. Sing apik, coba sing apik digarapi. Malah lagek drujur kok cengkok sing apik. Nang kene mau dirasani karo rondo kene lho kene to. Ayo alon-alon. Ayo. Ojo nganti ditinggalke. Rasah nangis. Yo sandinge. Ruk, nah, rasah takon kudu gateke. Ah, biar ki tekan esuk tak anteni wis tok coba. Sepira le? Ya sepira Mas. Rukun Islam puniko suku mulutnya digatek aku isin ro Pak Lurah lho kowe wah oh dandang balene wah
Mula nak latihan kayak gini mangkato ngono lho ah jan. Rukun Islam puniku. Ya wis isa-isamu ngene anak. Le, kowe arep melu-melu ora le? Ning timbangane kleru rasah wae le ya. Wis ngono wae. Ora apa-apa to, ora apa-apa, ora apa-apa ya le ya. Wong kae anggap wis slendro padake. Ayo, ayo Mas Mas Ninus pengendang. Sementara Mar Prono Mas Ninus nek ra nyekel kendang. Mar Prono disuting kok mondolane tok iki piye? Mar Prono nek Mas ra kendang, Mas. Syahadate kang angka siji. Wah, suaramu apik terus ke meneh. Meneh, meneh. Salare meneh kang angka loro salat dene kang ke telu. Nah, op, Mas Valen ayo sik nindingi kuwi ayo. Cek wes asah dicek wes apik ket mau Ramadan cangkemmu iki cocok nanggon kuwi nah ngono kuwi Ramadan di bojomu kok ngono kae Ramadan Ramadan ya Ramadan nindak no poso nah, kecekel papat zakat ping limo ibadah haji Mbak Cindy Rukun Islam sempurna Wah, marem tenan iso nggarapi anak buah ini iki sing ora siap ya yes, pokoke konangan. Nah latihane mangkate gasik ning bulane mingar niliki engko sing disuguhke kiyaine apa? Basan metu grameh kiai mingkei kepet tok ngene iki. Insyaallah. Ya Mbak Cindy teruske dandang kula tibake ning ayo salat caping gunung versine kanggo masyarakat kebon legi. Sejarah nggih Mbak nggih. Oh,
Pokok Banyuwangen. Cukup untuk lelembuan iki mergo meng disisipke nggung memperpanjang wektu karo nggo sikile kiai mergo kena asam urat le nyepit ki rada kangelan. Mula saiki nganggo model anyar, nganggo pedal drum men iso rada seru. Wis ayo nduk, ndang diteruske lakone mau engko ndak kepedhotan crita ya nduk ya. Nggih monggo mbok tak dereke mbok. Pirang dina leku mlaku urung ketemu karo salah siji pawongan lan desa. Iki nganti tekan tlatah ngendi iki kok dilalah bar banjir kaline rada gasik. Wit-witane gedhe-gedhe kaya kene. Wah. Gek saiki kaya-kaya wis wanjine kok wanci bengi kaya ngene. Aku coba tak turu iki ana ing pinggiring kali kene. Sapa ngerti Gusti Allah paring wujuding imen sing becik kanggo aku kanggo pituduh mergo nabi-nabi sadurunge aku Kanjeng Nabi Muhammad iku uga mengkono anggone maringi pituduh kadang kala kalawan ngimpi. Idris sare wonten ing sak pinggiring bengawan mergo saka lungkrah sayae. Ana ing tengah wengi dok nalika semana cerak nyono dok nyono
makhluk kopi ibiah sing mancing ana ing donya kang dadi memalaning jagat yaiku iblis laknatullah. Kang nalika semono uga nggrigodha menungso kang sepisanan Nabi Adam bisa ngliwang saka ing kayangan utawa swarga luka. Sapa to sing lenggah ana ing makhluk kaya biyah iku mau? Den prangarsane ana ing pakeliran kang awujud kayangan godho mayit. Budal bukat krimpul lir pendhalipun singa barong den tatoni. Di sesasi natas dikunjoro ora iso ngubah-ubahke awak ngiri godho anake Adam. Wah, sawal siji bubar awake dhewe dibelenggu Gusti Allah. Kon godho sak oke-okehe jalma menungso anak turune Adam. Di iki kok ana bocah bagus ning turu semende ning nggon ngisor wit gedhe kaya ngono ning pinggir kali tanpa ruang tanpa kanca. Wah. Kala blubuk kula Kang Mas. Saiki ditum wis ora mangan iwak wong. Kowe ngendi? Wong loro kowe. Kula milih kempol medun kon puser medun. Tak kremus-kremus kempole. Wah. Segeri ra karuan. Nak ngono kowe do milih ngisor aku sing dhuwur. Polone wah segeri ra karuan. Timbangane selak esuk. Ayo bareng-bareng
bocah kuwi mau menungso iki dirajang ning pinggir kali kene. Wah, mumpung wis sesasi ora memangan apa-apa di, ayo bareng do dipangan. Nalika semanten. Nalika nembe kemawon iblis laknatullah barisan pacak badhe macaketi Joko Taruna ingkang sumare. Ana perbawa nalika dadi santri kang sejati eling-eling Purwoduk Sina. Idris kelingan dunganipun Kanjeng Nabi duk nalika semanten kepanggih ifrit laknatullah. Netra setengah sadar setengah ora merga saka sayae anggone sare. Mangertosi wonten pupujutan gegilani wonten ing sak ereng-erenging pengawan. Sakala lisane ngucap a'udzu bikalimatillah hitamati yaumal kiamah. Perbawane panas nirpindo geni neraka. Panas di panas aduh panas panas panas. Menungso iki jebulane nyolong petek ketoke ringkih tak sawang ning jebulane lisane ngucap ora jelas ning talinganku nggawa perbawa nganti kala blubuk oncat saka panggonane mergo kena panas hawa ning neraka. Aja gilang-gilang gemuyuh satriya lamun ora sisip pangendamu wah kelakon tubruk keplak kang dadi awak. Muhammadur Rasulullah. Lagi yahmene kok wis abot godane. Nek ora sisih panduluku kae mau sing bayi bajang kae mau iso ilang saka dongaku. Wah ning iki mau kok ana buta gedene sak gunung anakan kae mau. Wah, ngamuk ana wit sak prangkul dibedhol. Wah, duncalke ning awakku dujune limpat aku. Dasare wis tau melu geladi ning kelurahan Kebon Legi pencak silat biyen. Aku iso endo. Ning iki aku kena liwat dalan iki mau meneh wah wis mesti ketemu karo iblis kae mau. Ning kok dilalah iki kok wis yah mene iki arep ngopo iki? Dumadakan saking dang saking tebih kapiarsa rawat-rawat ngumandang adzan ing wanci subuh. As-salatu khairum minan naum. Wah, wis subuh iki. Iki mumpung isih ning pinggir kali. Wah, aku coba tak wudhu ana ing kali kene. Nalika Idris nemu badhe wudhu. Wetenge ngelih. Wetenge perih. Wetenge mules mancing wonten ing sak pinggiring bengawan. Nalika niat badhe wudu sampun kaucapaken dumadakan astane nalika badhe kekemu nyawuk barang sing keli. Krampul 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 krampul.
ampun kagungan penggalih sing werna-werna kali biyen niku tesih resik dadi ora ana wong dodhok ning dhuwur kono. Dimek-meki jebulane. Gandeng wayange jeruke ora ana, ya sing nganggo jeruk tenanan le jikuk ning suguhan kono mau. Ning kae mau dipangan kok bongko kabeh. Nalika semanten Idris nyawuk barang sing kelih mak jedandul. Kaget. Mbasan dieling-eling lan dieling-elingi ing wayah subuh ingkang tasih remeng-remeng. Iki apa to iki? Wah alhamdulillah. Wah delima. Etok-etoke delima rasah muni kiyaine goblok. Kok yo ngerti Gusti Allah ki nak wetengku ngelih. Wah wis rasis do wudu wae aku tak mangan delima iki ning pinggir kali kene. Wah enake entah kaya apa. Didar nganti tekan tatas ning karek gantilane diselehke ning pinggir kali. Nerasaken wudu lajeng salat subuh wonten ing sak pinggiripun lepen. Nalika paripurna anggenipun nindakaken salat subuh. Nalika nembe wiridan wonten pangandika ingkang tanpa wujud. Pangandikanipun cetha wela-wela. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lahmi nabata fanaru au ala. Yekti temenan lamun wetengira iku wis manjing barang sing haram, mula bakan halal den samber geni neraka. Geragap saknalika ambruk wonten ing pinggir kali. Waduh ya Allah. Robi, iki aku dudu tikus kok dikempusi kemburi. Iki mau kikek delimane sopo. Kok kebaco tak pangan entek saking nikmate ning kok lebar subuh aku krungu swara cetha welo-welo. Kaya dene sing didalilke Mbah Kyai Frak Safrudin kae. Nek weteng sing hal sing mangan barang sing haram iku dadya getih, dadya daging, dadya sungsum. Dienggo ibadah suwene 40 dina, 40 bengi. Ora ditampa dening Gusti Allah. Ya Allah, ya Rabbi. Cangkem nak wis kebacut celuthak iki kok ya mau ki ora tak pikir dhisik to ya. Wah. Rugi anggonku ngibadah tetahunan nak ngene iki. Wis coba tak golekane. Janji ki mau anggonku nampa woh delima ki mau kok mergo saka keli saka kono. Tegese ning dhuwur kono mesti ana wit delima sing mangklung ana ing pinggir kali kene. Ya kuwi. Wit delima iku bakal tak teliti mbok menawa salah siji ning saka iku bakal tak goleki sing duwe woh delima iki mau wite ndek sapa tak jaluke halale. Wis. Aku rasah kangelan jebulane gampang golekane iki lak wit delima ta iki. Wah. Iki dhuwure sehono tunggale. Wah, iki wis ketemu iki wite. Njur iki ndek sapa iki wite kene iki? Omane sapa iki gek kebone ndek sapa? Nalika semanten Idris tingak-tinguk madosi pawongan wonten ing sak kiwa tengening wit delima kang mangklung ana ing lepen. Dumadakan
wonten setunggalipun piantun sepuh ingkang badhe nedya mandhap wonten ing kali ngasai pacul munio. Waalaikumsalam. Nah, kersane nggih. Nyun sewu, Mbah. Nggih. Badhe nyuwun prisa, Mbah. Menapa leres punika pekawisan ingkang wonten wite delima punika kagunganipun Simbah? Wah. Sanes, Gus. Niku pomahan kagungane Mbah Kiai Abdullah. Sinten, Mbah? Mbah Kiai Abdullah. Daleme pundi, Mbah? Oh, ajeng sowan mriko. Nggih, Mbah. Niki jenengan mang munggah dalan iki terus terus munggah mawon. Nah, niku mangke jenengan mlebu Karang Pradesan. Teng mriku wonten pondok pesantren gedhe murite ewon. Gapurane ke mawon gedhene mboten kaitang. Nggih, riku niku pondok pesantrenipun Kiai Abdullah. Oh, ngoten nggih, Mbah nggih. Matur nuwun sanget nggih, Mbah nggih, awit saking pangandikanipun Simbah. Napa badhe sowan mriku? Nggih, Mbah. Wah, piyantune lembah manah ingkang wah kados mboten betak-betake kok, Gus. Monggo jenengan tindak munggah riki niki, kula tak neruske ajeng ngumbah pacul. Oh, nggih. Monggo, Mbah, sewang-sewangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngatos-atos nggih, Gus. Pesantrene gerbange kowe gek kaya ngene gedene. Wah, coba tak dodoke lawange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok meneng wae ora ana wong apa ya? Wong urung tak tutuk kok muni dok-dok-dok dhewe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nalika semanten pembantunipun Mbah Kiai Abdullah, pembantu ingkang jaman now terkenal. Potongane kaya sing duweni mula nalika semanten. Mbuka lawang kori geragapan Idris. Astagfirullahalazim, la haula wala quwata illa billah. Ana apa, Mas? Nyun sewu, Mbak. Nggih. Jeng nyuwun prisa. Ngopo? Napa leres riki daleme Mbah Kiai Abdullah? Bener. Arep ngopo? Wong ki nek arep sowan nang ngene kiai ki mbok to. Sarung letek ambune penguk. Iket-iketan ora ana pujute kaya ngene saya dienggo. Nganggo sandal cepit sisan. Wong ki mbok nganggo tepo slira. Astagfirullahalazim.
Ya Allah ya Rabbi, kaya ngene nak dadi nasibe wong ora duwe. Dikoyok-koyok arep sowan ning niki yae kok ketemu karo iblis kaya ngene. Gek leng nganggo-anggo teng petotot kaya ngono. Coba aku nak ditonggo kaya ngene iki jan wah betah ning omah. Apa meneh PKK Mbak Kebon Legi. Senam kok idal-idul nganggo seragam kaya ngono kuwi wah lurae awet enom. Ngopo kowe kok ungkap-ungkep maning nggon wali ing lawang? Wah, kelingan kerontol-rontole dadi wong desa. Bu, tembangke wong desa. Aja turu, Bu, wah goleke dhuwit malah. Nasib, nasib. Ya Allah, ya Allah. Ya Rasulullah, salamun alaikum. Thank you.
salam.